Assalamualaikum, berjumpa kembali dengan channel saya Nurul Cahya Ilham. Jolali lur, gaya sik lur. Wih, selfie sik lur. Meskipun wis emak-emak yo senengane yo selfie biasa wong wedok. Iki esok-esok aku gak gowes iki lur. Soale iki entuk 2 info. Infone iki yo njiko balungan ayam pesenan ayam. Arep njiko pesenan balungan ayam lur karo Gocil. Halo Cil Gocil. Karo nggo sekalian ngajak anakku renang. Anakku kapung libur iki si bocil njaluk renang karo koncone karo bolone Juna. Ki aku tapi njikok balungan sik iki lur. Karo bocilku tak jak njupuk, senenge mbah ndekne nek dijak motoran ngene iki. Ki langsung budal tekan Ngawen. Pesenane tak gak akeh lur, tapi akeh sithik tetep disyukuri wae. Yo tetep dilakoni ae, rezeki wis enek sing ngatur. Bersyukur ae lur. Dek 1000 2000 yo pokoke tetep bersyukur, alhamdulillah iku rezeki lur. Iki nglewati anak-anak sekolah iki lur, lagi do olahraga. Paling suka, aku paling seneng nek ngerti anak-anak padha gelem sekolah ngene iki lur. Semoga-moga dadi generasi bangsa hebat, pokoke iso diandalno. Ternyata nek beberapa sawah iki sing wis tandur iki. Oh, ternyata banyune iki nyedotno ning cedhak kali iki lur. Iki soale kok kali entuke njupuk iki lur. Iki wis tekan nggone, tekan bakule iki agek motong-motong, agak dibungkusno, ditimbangi, diresiki kotorane, ditimbangno ibuke iki. Iki aku adol ya selalu fresh, aku mau nek umpama gak fresh tak dol. Iki agak ngambek iki lur. Soale ndekne ngenteni mboke ngenteni aku ngadai iki suwe nempol. Dekne agak ngambek ora gagagi budal renang ibu. Marah-marah dekne lur. Ki langsung tak terno tekan omahe Mbak Apis. Pembeli liyane Mbak Apis iki gak sempet ngerikot lur. Anjeli agak nyapu guys. Anjeli agak nyapu guys. Sedang mengarit. Beli ikan jeruan. Satu saya. Iya. Urek. Neng ini iki. Dek mangkure. Jujun. Langsung gas OTW ngarit. Ora OTW ngarit ding, OTW renang. Ye, seneng nek ngono ku akeh senyum. Ternyata tekan gone yo kok tutup lur. Ayam lur. Wah, metu genine ngono. Ki aku wis langsung bali, wis panas. Lanjut gawean omah iki lur. Gawean omahku iki wae pol dari mencuci baju alias gomblok iki lur. Wis baju elik-elik lah, sing penting kena dienggo bentinane, dienggo salin. Ora udah ya lur. Hahaha. Tiap dino padahal nyuci lur. Iso wae ngene pol. Mari wong 4 ya sak setel iki wis piro? Wis 4 kali 4. Gandine ping 2 ping 3 wek lur. Ya wae ngene koyo bakul rombengan. Lanjut lipet-lipet klambi lur, lipet-lipet gomblok. Yo kadang nek pengen gosok yo gosok. Yo nek seragam-seragam iki yo digosok.
Mbuh kapan gosoke penting dilipetin dhisik uga koyok gunungan gomblok lur. Nek enek tamu yo sarung niki ya. Gombloke kok sak gunung. Daripada dibateni ngono yo wis tak lipeti. Tak rapi misan ning lemari. Ngene iki nek wis dirapi yo nek njukuk iki langsung mak diel ngono. Ora nggo tangan loro dijikuk sela-selae diunus dijabut ngono gak langsung gak apa meneh nek gak cocok langsung diwel-wel biasa wong lanang-lanang yo ngono kuwi. Aduh capek deh. Lambine bocil ya lemarine ya bocil mungil. Durung iso tuku sing gedhe lur. Menawa sok enek rezeki luwih yo tumbas janji karo awake dhewe. Yo iki daleman karo hijab yo tak dhewekno. Lanjut meneh ki nyapu. Disaponi ngarep tok nguri yongkol. Ngarep tok wis pegel pol. Bedino disaponi lah yo. Sikile bocil-bocil karo anak-anakku iki nek munggah iki yo biasa anak-anak wis piyen meneh ora apa-apa lah wis penting awake sehat iso resik-resik bedino lek. Tak pel sekalian iki ben mesisan tok resik. Rakit tangkut bocil-bocil dodolanan do lewat terus meneh. Setidaknya iki lantainya pernah bersih lur. Pernah diresiki. Wis gak apa-apa lah. Nek rusuh ya diresiki meneh. Kita pel supplier tapane ku semprotane. Angil yo metu, tapi kan gak apa iki gak bancar, gak banter ngono kuwi lho. Tak penyeti langsung tak kosok-kosok ngono wis penting resik ngono. Yuk kita lanjut perdapuran iki lur. Dapure gak estetik nang ya dapuranmu biasa. Wis disyukuri ae lur. Sing penting sehat. Kok ndelalah pame juga agak nyala lho, jadi kerane gak metu banyune. Ya wis tak jikukno kok penampungan air. Langsung noto piring ae. Sing wis kering cucian di sore. Kalian resik-resik tak lanjutno, buanglah
Buanglah sampah pada tempatnya. Nek sore apa nek isuk ngono ku aku lur. Tak buaki sampahe. Tak kelompokno dadi siji, tak buang nang ngisor pring. Tapi yo nek nang ngisor pring sing buangi ora aku tok, yo wong akeh. Tapi yo kadang bakare gantian. Yo pokoke sing ndi sing sempet gantian bakari. Yo nek bakari yo karo cawis banyu, nggo cari aman ae lur. Ya iku lur aktivitasku dino iki. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Bye bye. Assalamualaikum.